anake wong. Anake wong kok iso kaya ngono ki. Iki nyapa mbok saponi iki nyapa? Mike meno kabel iki kene ndi mike sing kabel barang. Kene. Halo mike nyapa? Ini Mak. Piye? Kowe iki dadi ketua ya sing beda-bedane ngene. Beda-bedane nyapa? Ya sing tuwek dhisik bare sing cilik. Tenang. Lah sing cilik mbok wae sing gede boson. Tenang iki lho tak gegemne iki lho meneng. Lah mbok gegem mau utang mekar lho maksud. Ngece kowe mano arep utang mekar. Aku roh Sak ora-orane ya Bang Titil. Kuwi trae ora kacek, anu ora beda adem. Aku iki lho Mekar karo Bang Titil iki tak. pas poso. Aku iki delok TikTok iki. Nah, nyapa? Sambat terus. Sambatnya apa poso kok sambat? Jumat Wage. Mekar. Bacang. Sabtu Kliwon. Bang liyo. Tak omong ngene. Apa? Tapi lak nyambut gaene mempeng. Mempek. Zaman poso demben ketoke mekar. Nah, Ning janganan omah ki didol kabeh. Oh iya tak pitik-pitik lho. rumah samu. Kapitel lah nyolong ciplis lho. Tak dol. Cek tau iki nyapa? Aku nyangoni cah cilik kok. Lah kowe nyapa kok meri iki? Lah ngopo wong aku mek semangat tok lho, aku ki ora meri ya mung Oh kesadaran. ya wis nek ora gelem disawer ya wis. Aku ora butuh saweranmu, penting bayaranku tambah ono lho. Kwalik kuwi lho. Nek ora pengen sawer gak apa-apa aku tak nyawer cah wedok-wedok iki lho. Aku melu kowe. Wis sawerno ora apa-apa, sementing tanggapanku tahun iki karo iki kancake rada ado. Lah kan urusane bose. Lah kok iso Cah kowe kowe ki ojo. Rizka iki lho sing badane Rizka iki lho. Duh, bancing aku sitok. Paling ngendak adewe lak ngene iki wis oleh barokah seniore awake dhewe. Ora barokah. Jam terbang sudah tinggi. Nanti iki yo bet. Lah kok iso mekar? Tanggapan layangan melu. Piye kok? Piye kok? Ki Isigit siget bayarane dhewe 8 juta. Kionet. Padahal kan barang mau bayar 500.000 malah. Kae lho sing bayar sapa? Dingane kare dhewe tanggal 26 melu Kionet Priambodo. Ini dalangan yang buri ngono. Masa kowe dibayar 500 dek ben. Oh iki. Tangene kowe 5 juta iki cah sitok. Mau sopir kowe tak utang kok. Astagfirullahaladzim. 5 juta ya. Kerajaan. Sapa? Sing gawe maling kotak amal iki tuminiwi. Iki sapa jenenge? Bella Sapira alias Allah opo kok slamet kok. Ini Mbak Bella Sapira opo? Kali nek jenenge asli iki aku seru. siapa? Niki Bu, wis aku iki ora kok kelone wonge jenenge wong takdir rezekine lek macakane jus ben. Iki asli ning SMP iki kancaku karo iki yang jenenge iki Wicaksono. Parah. No Wicaksono. Iki kancaku sekolah SMP. Banji iki jenenge asline apik-apik lho. Ngono antene nek mau kembali. Wicaksono tumu kuwi. Soiman PC. Kok aja ganti-ganti jeneng. Tak kabruk kowe kok. Wicaksono rapatnya bisa Tapi Banji iki apik-apik lho jenenge. Pripun? Lho iki jenenge Wes ora apik. Rizka nek Wedok bengi we Rizka. Apane? Nasir. Nasir. Iki Tumini. Bengi tumini apane? Awalnya Sugi. Kleru tekono dhewe. Jenengmu Iki jane banci apa tinju jan. Oh, padha lanang gelut kok piye? Oh, kowe paniye. Ah bahaya lho. iki lho Mbak sing boyo sing halus tortum nek bengi iki sing halus. Nah, aku dilok ning kok Wah, Senyumnya sik. Nah. Giginya kelihatan dong. Giginya nah. Senyumnya yang manis nah. Lambene dicokot. Nah. Siti ae kok kokean nggo Siti. Nah. lambene kaya gas bekecot. Gas bekecot. Kuwi jenenge tumini asline. Tumine iki tumindak, niki nikmat ya. Tumindak mesti apik, nikmat bakal iki apik. Oh. Tak kira tumindak sing nikmat. Tapi kok tabu iki lho mek. Jake. Ora sange bengi lek sing Ya kelak kesane. Ombeni ngelak bocah kuwi. Cak ngono
kayak ono anu arak apa ngono. Aja. Kok hai aku. Mosok Ini Allah. Tirta Wicara bar ngombe langsung ngoceh ae. Ayo, biasanya cacah itu segera ngombe Tirta Wicara bar ngombe Nih, di sini langsung Mas. ngoceh. Wong jenenge wong elak iki ya, jenenge iki ya. Ngombe, ngombe. Upaya umben iki ngombe. Wi menungso e lapite. Banyu kok iki. Mas. Seroto. Mas. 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 Minggu nek tarung piye? Lho kok koyo mbok jaman itu ireng ae. Iki pitik apik cemani. Pitik cemani pitik blondro iki. Iki cara pukulane pukul atas pukul bawah iki. Nggih, lah pitikmu dikit tak ora kok anu ngabar nggih. Apik aku apik. Prana kok malah rono, prana. Dadi kok Kowe iki pitik kawin lho sini. Lah aku itu pitik lho, Mas. Apa? Asu lho, Mas. Pitik iki lho. Kos rongos. Ya aja kaya ngono to, Mas. Gak oleh ngono kuwi. Ben pegelan kok. Lah ya cangkemmu kok aja bobo to tumuk berarti lho prawan. Oh, lah iki ora ping gelem kok klebon iki. Ayo. Nah, anu cencangan to, Dong. aku botak kok kadok iki. Tum, aku pengen rujak mau jajan. Yo ngono kuwi rasane dikotok. Yo ngono kuwi rasane dikotok. Pangananmu iku ular Hongkong. Pane ular Hongkong, ular Jerman. Ayo le sing cilik Oke. dhewe ayo. Iki musuhe sapa? Sing cilik iki musuhe sapa? Aku waktu itu. Ala lagi jam 10 kae. Urung gono ribuan iki. Aku sesuk kok itu. Ayo le. Hey, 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 hey. Yo. Sita. Memang masih tak sangu le. Sesuk iki. Sing urung kene. Ayo, sing urung edan sapa? Dua, ya. Urung tak sangu. Ya. Oh, oh. Ayo le, ngadeg sik. Dulu yo. Please. Kowe wis entuk ngono kok. Ayo, sing Kasih muni ya, tempat ondo. tumine kono sik. Kuwi cangkeme ombo entuk ombo kuwi. Ayo
sik. Dulu yo. Please. Kowe wis entuk ngono kok. Ayo sing. Kasih muni ya, kepala ondo. Tumine kono sik. Kuwi cangkeme ombo entuk ombo kuwi. Mas kelasan. Nyapa? Ana Mas kabeh mloncek, Mas iki setrum meneh bongko. Aja ngono ta. Aja. Kowe iki kok iso siyo-siyo. Aku sugih iki ya gara-gara ngingu iki. Dadi babi lek bengi. Babi ngepet kok. Aku tanggapan ra pernah dulu karo kowe iso bosok. Bosok piye? Abape lho. Maman. Ngombe aku barang. Selanjutnya yuk.
Oh, sik sangoni satu-satu. Oke. Sing iku ro. Jadel iki yang ngene iki. Ya, wan. Wan. Alhamdulillah, terima kasih. Nek le lunga kono nek le. Nek lunga kono nek. Jatah sik oke. Duduk sik lunga kono. Nah, bimang kan sing wedok asli to le, lenggah sik. Nah, kowe entuk sangune. Jajar sing palsu ya. Milih sing di 3 iki. 1 2 3. Wedi iki lho. Garai gidro bocah lho iki. Siap. Iki kan kita gambar Manuhara. Bose dhewe. Ora melu. Ora kopot. Lah kowe Iya. Oh, alah ngene iki nek ra nyelok. Malah karwane ngono timbangane orang jatol. Lah iso. Jadi kuasa perintah. Iya wis ta. Iya. Lenggah. kowe meneng tak apekat gasmu. Lenggah sik. Ya. Ayo, Mas. Potongan buat Manuhara. Diparingi neh ki lho muni piye? Salaman sik. Thank you. Oh, sakit. Thank you Bunda. Nah, thank you. Sik tak tekan burung hantu mungkin nek kepalane ora. Aku mau bosan iki. Aku tak melu main bae. Iki Bayu kuting. Kalau nama Piye? burung hantu lagi. Burung hantu piye? Motone PT1. Motone kok PT. Lah, cangkeme ning ndi? Cangkeme ning ndi? Kuburan. Cangkeme kok ning bundan iki. Burung hantu popo lho. Burung hantu kok monster ya? Kok wedi aku? Aku kaya tanggo nyawer cacah kuwi. Wong arek iki Sing urung sapa pindah sitok-sitok. bocah cilik ngono kok edrek iso kok cetukne batur dhek iki lho. Batu rek. Ono tak urusi. Meneng iso ora? Enek tamu ke Amerika kalau dideno sing apik. Ke Amerika. Menawa nek kowe entuk saweran. Amerika nggih rawuh iki kok ngomong ngono. Kalau dikai kerupuk ke lho karo wong Amerika. Bakul. Oh, bakul ta? Kuwi bakul. Ngomong kok mana bakul? Kuwi bakul. Tiwas ngomong tak kon jibuki sitok-sitok. Lu kok tawakne. Oke, tak absen. Iya, wes. Itu ceples, itu jadwalmu itu. Kayang. Apa perlu contoh dulu? Lagi mengedrete urung ndi? Aku urung, iki nyapa urus duit tek. Iya. Kene jeglek. Kowe ya harus jegleng. Ya iya to. Iya lah, Mbak. Jaluk sing asli apa palsu? Aku sopo masuk aku. Oh, terakhir iki seneng aku yo banci yo. Pasti dasmu. Oke, ora medem dicampuri bir wong. Ayo dong. Cerita sapa iki wayahe sapa? Wel, aku iya. njaluk adimu. Banyuwangian. Oh, Banyuwangian. Kok sik dapurku bos ning kene kok iso. Bos dasmu. Lah piye kabeh sak uyahnya tak susoni semaput kok. Apa susu asin ringet kek? Tak ciline wae iki to, Mas. Adewe iki teko kene iki lewate jalure nggih Mbok Nasir menika lho. Ora jalan. Bakyune adewe. Wis ora bayu saiki. Kok iso celangapan ya iki? Ben. Tetep ngajak pengen kuwi. Ya iya. Profesional. Kita profesional. Profesional. Sat. Kerajaan garap tanah iki. Iki biyen zaman Cik Prawan iki awake ninting api. Oh, mending apik. Lah saya gede kok. Saiki kaya tangga kuwi jenenge Sarmi Gajah ya saiki. Zaman semono zaman anyar-anyar iki mbok sumpah yo iki babat karo iki. Ade gegek karo seperti kelingan perang kowe. Duper perwendeng Kak. Lah aku kok gegek yo maaf to. Aku buka dhewe ning omah. Zaman jahiliyah kae kok iso.
Biar iki kuru jaman diopeni pik iki kuru iki. Zaman diopeni mariman ke kuru kok. Wis kan. Ayo dok. Gak diulang sih, Pak. Asli mana? Ini sejawa, Pak. Sejawa iki Jawa iki mau Jawa iki. Iki kan Jawa lek kowe domba to. Tapi antun Jawi pun kalih Jawi iki ngoten to. Penjenengan niku asline Jawi. Pun lali kalih Jawi. Oh berarti uripe pun ning Los Angeles niku menika. Pun Los Angeles ya. Las Vegas menika. Aku kowe ganti kono tekok kono. Kamu yo omahmu yo. Aku suwi lho aku. Mari. You in the gate. The obo. The medun ini. Ya wis tangannya bahasa Inggris. Working. Oh, gambling. Lah, ini gamblis ya, Dok. Bahasa Inggris cok gamblis bareng ki ngopo to? Indra is gamblis sebetulnya, Dok. Bisa ngopo. Saya lagi metu to. In the doggy style. Ora Indra. Doggy style. Nah. Doggy style, ya. Nek. Dosa lah, Pak. Diwarai tenanan lho. Wong delok wong luar negeri wae pengen belajar nang Indonesia. Luar biasa buat orang Amerika ini. Coba budaya ini. Coba karo tabuhan ya. Coba sampean warai. Kone rone yuk piye basane? Bosone piye? Follow him. Follow him. Teron aku. Follow him, follow hot. Follow. Ayo Mas jajal Mas. Mana ono. Saya sabar. Latih wonge kudu sing sabar. Kayak cepres iki lho. Inna waha ma'asobirin. Wong sabar di saya Gusti Allah. Nah, ya wis genah. Ya marane. Contone. Passion. Marane biasa. Passion iki sabar. Fashion ya. Aku iki. Ya, jajal. Matur. You follow me. Dance. Tole. Joget gitu. Dance. Oh, dancing. Dancing. Yes. Oke. Guyu ya iki nyapa betul. Aku wae raiku iki lho kok. Kowe jadi warai. Kata mari. Oke. Following dancing, oke. Hand. Yo. Hand you. Bisu. Wes lagi gak iso tak boke iki. Gua seneng bojone kowe kok. Ora ya Pak, takon marahi Pak. Asli takon marahi. Asli. Marahi apa? Lagi aku guyu tok lah, aku bingung kan. Lah dijak omong kok
Oke wes, terima kasih Muna, terima kasih. Wes aku Thank you, Lho iki lho, dilihat tau ya Allah dolare metu ya Allah, dolare metu. thank you for apa Indomaret. Ya Allah ya Allah. Delok iki lho Oh, iya. Terucik ini satu-satu terucik. kok penang ben pikir balik sik. Penak men kene. Oh, lecet nih dong kita. Sama ben jungkir balik dhisik. Industri in Kudanil. Cek, kaya sapa ki, Mang? Nah, wan, oke. Jangan pelayan, coba kok. Sak wayang sapa iki, wayang sapa? Wayang Ceplis. Oh, ayo Ceplis. Si, hop, si. Ira, anu iki wis sale to. Nek kan dilar pernah kok cukup kan. Saya konku lho. Oh. Nah, coba lagi. Tak cukup deh. Duit. Ayo tenan, serius. Melorot hernia ini. Gede sisih loh hernia wi. Mana wis galongnya hati-hati wi. Gede sisih lah ngene lho aku. Aku Wong keren jipuke kaya gleyor lho kok iso. Tak halus mun. Gak apa-apa. Cair. Yuk, yang kedua, yang ketiga. Yes.